jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu kala. Oh Prabu, wonten dawuh Yai. Kula nyuwun pangapunten menawi anak kula ngeling semi madaning pasewakan. Paman Wasa Jenar. Kula wonten dawuh nggih. Menapa sampeyan boten jumujuk wonten ing kasatriyan Saruja Binangun? Inggih, kula nuwun sewu. Kula manggihaken ingkang putra nedeng ndeprok wonten ing pojoking Prasekawanan. Kula piyambak boten mangertos. Lah kok dados sandanganipun kados mekaten. Lesmana Mandra Kumara. Anakku cah bagus Lesmana. Nun wonten timbalan ingkang adhawuh menapa Kanjeng Rama kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk. Iya tak tampa. Pangestu tampanana. Kula pundi engga jimat paripin dayanana ing kasantosan. Kowe saka ngendi? Ngerti ditimbali Kanjeng Rama. Aku kuwi Nalendra, ramamu ki wong nomor 1 ning negara Mestina. Kok nyandang ora kaya anak ratu. Kalungan kembang melati nganggo training abang arep piye? Sumuk Rama, hawanipun panasipun boten kanten-kantenan. Mila kula wonten ing kasatriyan boten betah ngisis. Nendi? Teng prapatan. Ngisis kok dadak ning prapatan. Kula ndeprok teng ngisor Bangjo. Lumayan saben ana kendaraan nguncali 1000. Ateges kula sampun saged mados rejeki piyambak. Pawan kumujeng. Mboten, mboten. Sampeyan keguyu anak kula. Mboten. Lah kok isa-isane nglakoni kok ya. Tiru sapa ta ya? Sapa sing dawuh kaya ngono? Eyang Pate. Kapejaana kula mboten dawuh menapa-menapa. Itu sampeyan kongkonan anak kula kon ndrodhok teng prapatan. Mboten, mboten. Dipun tugel jangga kula nderek kula mboten matur menapa-menapa. Wayah Mas mbok sampun adu-adu kados mekaten. Wedi. Kene ya wedi sampean prandhek kuno. Glelenge ora jamak. Lesmana. Nun Rama. Padha arja sak prabamu. Berkah pangestunipun Rama wilujeng nering sambi kala kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk Rama. Ya tak tampa. Pangestu tampanana. Kula pundi engga jimat paripin dayanana ing kasantosan. Yo, sesu meneh aja dibaleni. Kowe iki anak ratu. Ndeprok nang prapatan isin-isinke karo wong tuamu. Apa ora dilekke karo kawulamu? Boten wonten ingkang wantun ngemutaken dhateng kula Rama sami ajre. Jernyatanipun kula menika putra panjenengan. Yo, aja tak baleni. Inggih mboten Rama. Nek kowe rumangsa sumuk mapan ana ing kasatriyan, apa kasatriyan jaruk dirombak? Didadekke cara piye manut karo kowe? Gendheng inggil menika dicali. Supados isis. Nek udan piye to? Penemu aneh-aneh. Rama, paman Eyang Sengkuni geguyu kula. Paman, ampun kados mekaten. Kula menika bingung, omah kok dilangi gendhenge niku. Cara pripun, Jobi? Nggih sak karep kula wong kasatriyan kula dhewe nggon-nggon kula dhewe kok sampean cerewet. Tak meneng bane ora kajen. Yo, sesuk bakal dipinanggani. Nggih.
Terus upama mangsa udan piye? Rama kedah yasa pawang. Gawe pawang udan. Inggih pandhita ingkang ampun ing saged nyingkiraken jawah sampun ngantos jawah wonten ing kasatriyan kula Iya. Rama. Iya. Ya, monggo bakal tak turuti ning aja gendeng kaya ngono. Mboten Rama. Jagat wasisaning putra wayaptur jagat. Nggih. Lesmana. Padha kanthi raja sak praptamu. Iki wakmu Mandura. Siwa Baladewa. Ya. Kula ngaturaken bekti kula konjo Siwa. Ya tak tampa pangestuku tampanana. Nggih. Wah, sesuk meneh nek ngadhep wongko iki sandangane aja kaya ngono kuwi. Jenenge ora sopan. Wong tuamu kuwi ratu sinembah para kawula sak negara Ngastina. Kabeh raja-raja maharaja padha prapta nang negara Ngastina, padha nyembah karo bapakmu. Lah kok anake sowan kalungan kembang mlathi nganggo training kuwi capo kuwi? Rebok. Wah, lah kok dadi kaya ngono sesuk dibaleni. Mboten. Wah, bekti kula konjo. Ya, tak tampa. Pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Ya. Ah, Lesmana. Putu. Padha kanthi Raharja, Nger. Putuku cah bagus Lesmana. Eyang Penemban Durna. Bekti kula konjo, Yang. Ya, tak tambah. Pengestune mbahmu Sukalima tampanana ya, Lesmana. Nggih. Sesuk iki nek ngisis ki ning Sukalima. Sukalima ki nggone dadah. Dienggo ngisis kepenak. Nggih. Ning nek eyang boten wonten kula ora penak rasane. Lah ngapa? Mbah Putri mboten tau nganggo kathok. Ora ana sing cocok ukurane. Aku ya gumun Mbahmu Putri kae teleke papat. Merkoso nek ngosoki. Kok aneh-aneh temen ora? Nggih, isin kula ngalor ngidul ketoprak-ketoprok. Monggo ora nganggo sandangan. Mbok dinehi sandangan. Oh, dene sandangan kaya malah saru. Ngau kacamata nganggo sabuk ora kathokan. Wong jaran, hus aja diomongke. Nggih. Jeng nek sumuk tak tenggen sampean nggih yang ning nggon aku sangarmu. Kuwi ya nggonmu dhewe Lesmana. Sukalima ki peparingan anak Prabu Duryudana, peparingane bapakmu. Mula nggone mbahmu Sukalima ki ya nggonmu dhewe. Nggih ngestaken dawuh. Rama wonten wigatos menapa Rama miji dhateng sowanipun Sang Hyang Brahma. Lesmana Jaitan. Kowe anakku. Inggih, keparengipun menapa badhe paring kekucah arta ingkang dipun paringaken sampun telas. Kowe nyuwun apa wae mesti tak turuti. Kowe njaluk dhuwit karo Kanjeng Rama. Wingi wis tak paringi akeh. Kena apa saiki wis entek Lesmana. Nggih, kula kagem keremenan kula. Pendak dalu remi. Aja wilaranganing negara. Wong ge namung cilik-cilik anak. Ning kula kerep diapusi ning mboten napa-napa wong kula niku anak ratu. Ya wis engko tak paringi meneh. Inggih, matur suwun Rama kalian sisan kertunipun. Mboten apa, Paman? Mboten napa-napa. Ra digerahke mawon nggih. Lesmana kowe tak takoni. Inggih. Kowe wingi tau matur karo pun Rama. Babakan nggonmu tresna karo anake Nalagareng. Aduh. Rama. Panjenengan ngendikaken atmajanipun Nalagareng kula dados kemutan. Oh. Rama. Yo. Kowe gandrung karo anake Nalagareng. Sak jagat arat pramudita lumahing bumi kreping langit menika slaminipun kula gandrung kalian panita mboten wonten angking ayunipun ngungkuli anakipun Nalagareng. Pergiwa lewat, pergiwati mundur.
Wrantawati geser. Mboten wonten ingkang ayu kejaba namung Nalawati Rama. Yo. Yen ngono tresnamu lahir batin. Lahir lan batin minal aidin wal faid. Lahir tandesing batin. Lahir tandesing batin. Gusti, aku tak takon karo kowe. Sing jeneng wong tresna kuwi sak ora-orane wis tau tati ketemu. Lan tau tate ngucapake sumpah. Tegese padha-padha sebaya mukti sebaya mati. Mongko saelingku kowe ora tau tate metu saka kasatriyan Saruja Binangun. Apa anak Lesmana wis tau ketemu karo anake Nalagareng? Lah niku. Lho, lah kuwi piye? Kula menika kepanggih boten sarana catur netra, boten sarana langsung lan boten sarana streaming. Lah terus ketemune piye? Kula pinanggih menika wonten margining pasumpenan. Lho, eneng ngimpi. Inggih wonten ing madyaning ngimpen menika. Menawi kula critakaken menapa mboten saru Rama. Ora ana bab sing saru waton kuwi dilakoni dening menungsa. Ngono kangge lakonono lan kowe crita. Nalika wonten impan menika tasih kemutan kula nedheng lelenggan wonten ing pendhapi kasatriyan. Dumadiun dumadaan wonten wanita ingkang ngagem kebaya werni soklat enom mlampahipun radi dipun damel-damel Rama. Anggenipun ngagem gelung menika ya katon pantes pasuryane ya sarwa luwes mripate blalak-blalak irunge ngrungih lambene nika abing rasane kaya legi-legi yen dicokot. Ya. Wanita wau lajeng deprok wonten ing ajengan kula. Raden, kula badhe nepangaken. Lho, kowe iki sapa, Nduk? Piyambakipun ngaku saking padusunan atmajanipun Nalagareng namipun Nalawati. Lah sedyamu ngene arep ngapa, Nduk? Kula dadhe suwita Raden. Nadan dipun dadosaken juru panebah pasareyan kula sagah waton kula caket kaliyan Raden Lesmana Mandrakumara. Menapa panjenengan ingkang nami Raden Lesmana Mandrakumara Raden? Nduk, sawangen emblem ning dadaku. Emblem ki apa? Tulisan tenggen dhuwur sak nika Raden Lesmana Mandrakumara. Kedawan soalé wae. Ya, terus nggih nika kula mandeng kalih Nalawati dheke ya mandeng. Anggere mandeng sak triraman terus mbuk anu napa jenenge iki mlengos bali melih nyawang melih mlengos. Wong wedok nek le nyawang sithik-sithik tur tajem nika ateges nggadahi rasa tresna. Tanpa taliwara tangane Nalawati tak candhak cek. Terus kula deke jejer kalih kula dhuwur mriko. Ning ra masalah wong mesti pas. ya. Kula mengsak janggute. Terus kula tanting Nalawati. Aja ming tak dadekke juru panebah pasareyan ning gandeng aku wit seprono sprene durung tau iso mengkustum sawijining wanita. Apa kira-kira kowe tak pek bojo, kowe gelem Nalawati? Jroning pasumpenan Nalawati saut nyauri piye? Nalawati muni piye Lesmana? Muni matut. Hus. Takoni wong tuwa kok. Muni matut terus mambu nah. Bawodra sampun
Nyuwun pitangkenan kula kemawon ingkang nambuhi Presmana. Nggih. Nalawati kula takoni enten terus ngadeg niku mboten wangsulan ning tangan kula diremet sak kencenge. Lho, tanganmu diremet. Nggih, dingkluk nika pendak-pendak janggute kula cekel. Dhuwur mriku, Nding. Ya. Ndangak. Oh. Pendak-pendak janggute kula tarik, kula dunke ngenten iki anggere nyawang kula terus bali ndangak meneh. Kula dhukke mulai bali ndangak meneh. Ngen kula nggih. Angger kula dhukke bali ngeten meneh. Niku wis ora iso diswawa. Iya. Iya. Terus? Lah, terus boten sronto dheweke kula gandeng mlebet wonten ing kasatriyan. Tok gandeng ya manut. Manut. Mbok menawa nggih pun tresna sarana bukti dheweke ngremet tangan kula wau. Kula mlebu wonten ing salebeting kasatriyan mandhap saking pendopo. Lali nek lawange kula kancing kula natap kaca. Kesusu. Iya, iya. Iya, iya terus lawang kula buka, kula duduhi Nalawati. Iki pasaryaning pun Kakang. Nalawati gumun. Sajahe Nalawati bendinane ming weruh amben nganggo klasa wae akeh tinggine. Terus Nalawati matur kalih kula, Raden menapa kula dipun keparengaken njajal kasur ingkang inggil menika. Entuk. Ngati-ati lho Nalawati. Kuwi kasure mentul-mentul. Engko ndak kowe kaget. Terus Nalawati lenggah teng mriku. Nyes ngonten. terus Kula omong werna-werna niku ning karo nutup lawang. Ndak Nalawati krasa. Lawang kula tutup, saklar kula pejet, malah padhang. lah kok malah padang ki piye? Maksude lampu sijine sing kleru. Lampune kamar kula niku 80. Anak ratu kok. Iya, iya. Sugih listrik ra mbayar kok. Iya, iya. Ya terus piye? Bareng ngonten kula candhak pundhake. Niku wis suasana pun serem. Niki diteruske mboten Rama? Terusno, Teruske nggih. Teruske. Kula kok kaya mendalami banget. Teruske nggih, teruske. Ih kowe. Kula lajeng jiwit kula niku. Gemes aku karo Nalawati. Ngonten terus kula gandrung lam-lam persiwatan baya mirah baya ingsun sun remuk dadi ndika. Rum-rum bintarum sekar perdapa mekrok udupmu wangi gandamu lunging gadung sapa rambatamu mesmo sak glerengan tak bundeli ning poncoting sonder dadi usadaning wuyung wong ayu. Niku terus Nalawati ya mesem. Kula langsung buka celuk. Wah, gandrungan. Nggih. Teng jero kula buka celuk. Tong dong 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 dong. Lho, Kok malah kiprah iki piye? Lawang ajeng kiprah kok. ya. Nalawati lajeng nuwun sewu lho niki mboten kok kula saruning niki pancen impen kula. Niku kenyataan. Iya. Kula tilem Nalawati kula gletake teng jejer kula. Keletan guling. Ya. Guling kula bedah. Abuhe kula dol-dol. Salahe kok ngregon-ngregoni. Ya, sak banjure Bar niku wis ora iso dikocapke kaya wonten iki uleng-uleng. Bareng wonten rung nganti tekan gone kula wis nglilir. Sing kula uleng-uleng kucing. Kucing kula candhak cengkele kula banting. Mangkel kula wis ming gembrobyos tok.
Jarene wong tuwa niku nek sing jeneng impen niku nek durung tutup bantale kon malik. Bantal tak walik corone bubar. Kamar satriya kok kebak coro. Bingung raos sing manah kula wiwit dinten menika tak lali-lali mboten iso lali Rama. Kula lelipur saya Branta katon mawon sak solahipun. Malah estunipun kula ndeprok teng prapatan niku. Kula niku estunipun demo. Lho. Demo karo sapa? Demo kali Kanjeng Rama. Nek Kanjeng Rama mboten purun dhauke kalih kula mboten kok ming triningan tok. Ning kula ajeng wuda mlayu-mlayu teng negara Ngastina ben do dilokke anake Duryudana edan merga bapakne ora nuruti karepe anake lanang. Nggo ngopo kula nyembah sampeyan saben dina nek anake wis kaya ngene kahanane bapakne ora pradah gunane apa kula dadi anak ratu negara Ngastina Rama. Dewa Bathara paman kados pundi? Aduh nggih menika menawi mboten dipun leksanani lah kok mbebayani. Oh Prabu wonten dawuh kula taksih kemutan pangendikanipun Koko Prabu ingkang pungkasan menawi paduka Kanjeng Koko Prabu badhe lair batos nedya mala kramaken anak kula Lesmana Mandra Kumara panjenengan prisa piyambak menapa sing dipun aturaken Lesmana menawi boten kelampahan badhe dipun nentrengaken panjahipun malah badhe damel sastra wirang ingkang putra ing Astina pun Duryudana Koko Prabu wah jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu Ngara ya nggih atur kula menika kala wau mboten namung kinarya abang-abang lambe lan mboten kinarya wangun-wangun anggen kula munjuk atur ngarsa paduka Kyai Prabu Ngastina. Dinten menika gandeng sampun semanten raosipun tresna Lesmana Mandra Kumara. Kula ingkang sagah nglamaraken atmajanipun Nalagaring. Menawi ngantos Nalagaring menika mangke mambengi keparengipun Paduka Kyai Prabu. Lumantar ingkang raka ing Mandura. Kula mboten badhe wang-wang nyawang wujudipun Nalagaring. Nek pancen ora dientukke Nalawati kula boyong teng negara Ngastina. Rawe rantas malang-malang badhe kula putung. Matur sembah nuwun tanpa pindan. Lesmana, kula wonten dawuh Rama. Apa sing dadi panjang kamu bakal dilulusake dening awakmu Mandura? Tegesipun kados pundi? Kowe dandan cara manten. Maksudipun apa penjanggamu bakal kelakon dhaup karo Nalawati merga ingkang nglamar Koko Prabu Mandura ya awakmu ing Mandura. Alah dalah. Aduh. Ku tak percaya. Menapa menika saestu Rama? Kuwi tenan. Aduh biyung matur sembah nuwun dewa. Panjenengan sampun ngudanani menapa ingkang dados panyuwunipun Lesmana Mandra Kumara dinten samangke badhe kasembadan kula dhaup kalian gegantilaning ati kula inggih menika pun Nalawati. Remenati kula wa Mandura. Nggih. Maturaken panuwun tanpa pepindhan. Ning napa kula kudu nyandang cara pinanganten? Apa kira-kira gareng wani nduwa karepe Baladewa? Ya. Apa kira-kira gareng wani nduwa karepe Baladewa? Yen gareng wani nduwa karepe Baladewa, teges gareng wani karo Baladewa. Yen anake tak jaluk ora entuk, rawe rantas malang-malang butung. Lah dalah, gareng mawon dioklek-oklek. Bojone dipendhem urip-uripan. Anake kula pek. Anake ayu tenan wae. Ya. Nek ming ditanding karo Eyang Putri Saka Lima. Wis ta Lesmana, mbahmu ki pancen ora ayu, rasa tok nyek kaya ngono. Mbahmu ki pancen ora ayu, ning ya gemati aku karo mbahmu wong ya mung nyediake suket karo dedak. Ora tau njaluk apa-apa. Nggih, Rama. Nggih. Marem anak kula.
gayuh pergiwa mrucut pergiwati uwal nadyan mung gayuh Prantawati kemawon kalah karo Petruk. Yo. Sakniki kasembadan kula saged ngrasakake napa sing dadi dami-damaning saben priya wonten ing jagat. Yo. Matur suwun Rama. Yo. Padha-padha nggih dadi kewajibaning wong tuwa. Nggih. Kula nyuwun pamit badhe adus. Yo. Mergi teng mriki dirubung walang sangit. Mengke nek nganti Nalawati cedhak kalih kula terus ngesun kula. Mongko mambu walang sangit ndak Nalawati mboten remen kalian kula. Kula nyuwun pamit. Kula tak dandan cara pinanganten. Yo sing ati-ati. Eyang Pate, pripun nggih? Kula ajeng dandan cara manten sampeyan ngetapke paman-paman kula Kurawa ken ngombyong laku kula nggih, Yang. Nggih, ngestaken dawuh. Papa Durna kula nyuwun pangestu, Yang. Oh iya, Nger, ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik Lesmana. Mangke nek kula kelakon daup sampeyan sing dadi cacak lumpuh. Cucuk lampa, joget nyandang kethek. Hus. Durna kakon joget nyandang kethek. Purun mboten. Lho, ora wangun Lesmana, ora wangun. Rama. Oh iya. Tak nyandang kethek wis. Wis ngrekoso malahan. Pokokipun kula remen dinten menika badhe kasembadan panjangka kula. Rama. Nggih. Benjing nek kula kelakon daup kesenian napa-napa ditanggap. Yo aja kuwatir. Enteke Prabiya ora bakal tak itung. Matur sembah nuwun. Ketoprak. Yo. RRI. Yo. Sing apik Rama. Yo ku tak tanggapke. Bintange Brasak Warjudi. Yo. Mengko tak tanggapke. Ben gayeng. Yo wis aja kuwatir. Sing bintange wedok sing ayu nggih Rama. Yo. Ampun sing tuwa. Yo ora. Terus bar niku mengke disambung angguk. Yo. Wah, bocah kok malah ngerti kesenian ngendi-endi to iki. Ngerti angguk barang iki lho. Saking Kulon Praga. Katoke sing mepet. Yo. Niku usule Pak Man Patih Sengkuni. Napa nggih Mboten Jan. Kula niku mboten tau usul napa-napa Jan kok wis tibana wanget to. Anya. Nggih mawon. Ayo guyu ayo. Mboten. Paman, mula triblaka mawon Mboten nggih kapejawana mboten. Anggo kalih dinten. Yo sakarepmu. Wayang. Yo. Wayange kudu sing apik. Yo. Saerah. Apa? Sae tur murah. Yo. Aja kuwatir. Bakal tak tanggapke. Nggih matur. Lakone wayange bali saka Domas. Yo. Sing wau bengi pentas teng Dinas Kebudayaan apik tenan Rama nges iso nangiske wong delok. Wong do gelo. Nangis merga gelo. Ya wis ora dadi ngopo. Nggih. Jatilan. Yo jatilan. Reok saking pundhong. Yo. Sing dadi reoke saking pundhong sing apik-apik Rama. Yo wis bakal Uyon-uyom. Uyon-uyon. Nggih. Pokoke kabeh ditanggap. Yo sakarmu. Sing keri dhewe nanggap otuk nggih Rama. Ora entuk wilaranganing negara. Entuk mboten. Nek mboten entuk kula wuda to. Oh iya. Ya wis sakarepmu, engko entuk. Wah, jan wis nanggap kok otuk barang menika lho, Nger. Aya kowe bandar we. Wah, malah wis ndang bali ning Saroja Binangun kono, siram terus nyandang terus manten. Rama, kula nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ngestaken dawuh Kanjeng Rama.
wonten dawuh. Sampun ngantos kedangun para sata Kurawa dipun bidhalaken ngodol lampahipun pinanganten kakung saking negari Ngastina. Ngestaken dawuh. Oh Prabu, wonten dawuh Yai. Sampun ngantos supe dhateng kesakanipun Paduka Kanjeng Prabu. Kula piyambak ingkang badhe nglarapaken Lesmana Mandra Kumara. Kasembadan lan botenipun sakmangke kula aturi nyucuk dhateng Raka ing Mandura. Matur sembah sewu nuwun. Bawadurna. Wonten dawuh, Nger. Menawi wonten akalipun kula pasrahaken para sata Kurawa. Nanging menawi wonten akalipun kula semagaken babawan baring Sukalima. Oh inggih, inggih. Ngestaken dawuh Paduka Anak Prabu Paramadal Pasilan. Ing atus-atus sampun kados lari alit Dimas Kartomarma. Wonten timbalan ngadhawuh sinuwun. Budhana kang padha seba ingsun kundur ngedaton non Paramadal Pasilan nyun tambahi pangestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas Kartomarma. Purna gati ning pananggilan. Sanadyan kundur ngedaton jlog saking dampar Kentana katingal saking Mandrawa.